Nah, Sayyidina Ali nanti ditangleti kalian tiang. Ya Amirul Mukminin, kalau Allah menciptakan saya dalam keadaan salah, kemudian Allah menyiksa saya, apa Allah itu zalim? Ketika tanya maknane la yusalu amma yafalu wa hum napa? Yusalu. Jawab Sayyidina Ali ku pinter. Kalau Allah mengambil hakmu itu Allah zalim. Lah kowe ngarepe Allah apa dhe hak wong kabeh wae Allah? Nggih pun ngonten pinter jenengan. Dadi terus kalau Allah memakai hakmu itu baru Allah bisa dikatakan dolim. Semua memiliknya, dolimnya di mana? Wong kabeh ku intike Allah. Dan terus wonten wilayah-wilayah sing ngadepi akhir zaman, kula suwun apapun salah paham orang lain, kita berusaha untuk legowo. Di antara kewaliannya Abu Hanifah itu terkenal, beliau ngendikan Allahumma mando qobina sodruh fasodruna ittasa'alah. Kalau ada orang tidak bisa memahami saya, maka dada saya luas untuk memahami orang banyak. Kula riyin sering sawroh kalian Pak Ahmad Asnawi teng Sarang, sami-sami ngaji teng Mbah Mun. Ya kadang-kadang nggih nak diskusi kiai-kiai nggih lucu. Kiai gede ku nak diundang ulanggar cilik iku apik teko ta ora? Apik teko ben ketok kiai tawaduk diundang kiai cilik teko. Tapi kadang sing muni haram ya jatah kiai cilik kok diembat. Ya mung jenenge ijtihad tuh nggih mirip-mirip kaya iya kaya ora. Mung jenenge napa? Ijtihad. Mulane nggih angel ijtihad niku wilayah yang memang ada midanul ijtihad. Mulane masyhur Abu Hanifah niku nak debat niku riyen ndekne gawe syariat kiai wong saleh kudu sugih. Ajaran niku diterapkan ning Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Dadi beliau gak ada mazhab nak ngitung dhuwit ning ruang tamu. Dadi nak ngitung dhuwit kiai kesunatane ning ruang tamu. Iku apa ora pamer? Ora ben santri ra kepikiran nyalami templek kiai ini. Mergo kiai ne dhuwite wis akeh. Iku yo masuk akal. Nah, tapi nak teng Jawa kan koyok sombong, wong dhuwit kok diketok. Ketokno. Lah tapi nak ra diketok-ketokno kiyaine dhuwite sak miliar ning bank, santrine jek mikir nasibe salam templek 50.000 kan yo sakit. Dhuwit 50.000 dhuwit induk, dhuwit nyawa. Disalamno templek mbek wong sing dhuwit luwian. Kan yo ribet. Nah semenjak niku Imam Syafi'i udah dipinter, tambah pinter. Ketika setelah ngaji Imam Malik kan ngaji Muhammad bin Hasan sinten Asy-Syaibani terus dilatih ilmu ingkang namanipun usul napa? Fikih. Akhirnya ketemu betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku yuhibbul masakin, sangat mencintai tiang miskin. Tapi akrabe kalian Abu Bakar niku tiang sugih. Sayyidina Utsman nggih tiang sugih. Mergo disalami templek wong melarat iku ribet. Misalnya kula salami templek wali murid melarat 50.000 Pak. Iku nak duit jatah blonjo terus hukume piye? Nak disalam templek wong 1 juta iku duit luwian. Sampean niki duit jatah susune anake disalamno templek. Sampeyan kira-kira rodok dolim mau setengah dolim. Ditolak iku oleh wong melarat kok ditolak koyo sombong. Ditompo iku duwit nyawa. Ya mlane sampeyan ana kiai kancane ono sugih ya aja suudon. Gremeng sithik-sithik lah tapi aja suudon. Ngono iku ya ana ilmune. Mulane itu kula cerita ilmu mawon boten cerita ilmu mawon. Dados kita akhirnya tahu kenapa Rasulullah menerima harta sumbanganipun Abu Bakar radhiyallahu anhu saking Sayyidina Utsman. Tapi Nabi juga nerima dari orang-orang miskin sebagai bukti mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku namine ijtihad.